Bismillahirrahmanirrahim. Al ismu sabi asar ya, uti asmane Allah kang nomor 17 iku Qosmazin biwazni ngadot wazan Mak'adin Qosmazin Bikofin nganggu kof Maftuhatin kang den fathah Kof sing di fathah Ko Fazain banyu zak Sakinatin kang mati Sukun Qos Famimin banyu mem maftuhah den fathah Qosma Fazain banyu zak Munawah kang den tanwin Qosmazin Lahu minal khurufi Lahu iku kedue Qosmazin Minal khurufi song huruf Alfa ke huruf fa Iro dihitung diwi Aba jatuh nawazun khatayakun Sa'afa Wa minal manazil songko piro-piro panggonan Bintange Al ikril bintang ikril kapis ono gelombang-gelombangi. Wa makna teh maknane Qosmazin bil Arabia kan bahasa Arab iku ya Muhaimin. Wakila ono sing ngomong Izan lillah Ar-Rahman, kamulyan kedue Allah kang Maha Pengasih Ar-Rahim Maha Penyayang. Wa wa teh Qosmazin Iku tasbihu Isa, tasbihi Nabi Isa. Wa min khawasi ustaz saya khasiatnya Qosmazin Anaman sak temene wong Kata bakang nulis sopaman Hu ing Qosmazin, sing gelem nulis Qosmazin, Qosmazin ditulis Fikit ati haring dalam sak potongnya sutra Jadi datin kang anyar Jadi datin Zarko Ang kelawu ya Mahadal bikwi satani kila wifik nisori Wawa do'ala nyeleh sopaman Nyeleh-nyeleh hu Ing Qosmazin wa ya Fikai sitaro yang dalam kantongi Piro-piro duit dirham ya na. Ma'adarahim satane pirang-pirang dina dalan jero wadahi duit duit kaya makdudat kang ora den itung gak usah dihitung pirang-pirang wa'ala kol kaisa fi sabiyati ausajin lan gantung man al kaisa ing kantonge mau fi sabiyati ausajin ing dalam pangi kayu ausat itu gak nocoro jauhin ya jerobin ngawane kayu ri apa digantung no pangi kayu wabakhor ngobongi dupo manhu ing ngobongi hu ing di kaisin ya dihubungi dupo bi ambarin kelan menya ambar di ambar itu dengan menya ya yes. Bungsa ini ngoparan itu menyam ambar homin wa miskin
Hom ini gak ada makna nih. Kan wangi ganda nih. Wamiskin lan lango misik ya gak ada cara Jawa nih. Waqara'a maca sapa man alaihi ing atase kaisin kantongan sing digantung diobongi menyan al kosam ing donga kosam donga merintano hadam maka pirang-pirang iku gak ana cara jowae aku njaluk penggawean we hadam sing ditugasno ana dikarang dhewe iso ya. Bikamali kan sempurane kosam Lailatul Qadar malam Jumat. Diwaca pimpin mi'at amal ping 100 ambalan. Bagaimana nazalat mau ketemurun? Nazalat itu tak itu dubak. Nazalat mau ketemurun al barokah apa barokah fi dalika kae dalam mengkonomu kantongan. Wah, kantong sampean nek kantong saiki yo ganti sanu ada duit apa? Barokah duit sing diwadahi wadah ya mau, tas ya mau. Bahkan walam tangkoti ora pegut-pegut mindu. Songo kaisin adara apa duit, duit gak entek-entek. Ono ae teko maneh. Teko maneh. Ya. Ba'da dalika sausia mengkono-mengkono maparane iku abadan pada dalika sausia mengkono-mengkono di sing paling penak dalika si pirang-pirang pada dalika ayo kono di sing paling parek walau pada dalika di jaja mi'atamarro nazalat al-barokah pada dalika sausia mengkono ayin nazalatil barokah ya. Abadan saklawas-lawasi yono ae. Lho ngene iki lho. Kaya kene. Esuk-esuk dikirimi karyawan. Wong ngene Tuban ngono. Mantu lho. Kene tak wakilno. Kok sik kapenak kape awake. Esuk-esuk dikirimi 2 juta lho. 2 juta esuk-esuk mau kirimi karyawan. Pondok biyen. Bucah Tuban mantu. Wis kembayar semen pondok cenang mari. Duit teko dhewe-dhewe, gak kaya sampean. Gara-gara corona gak disirimi bapakne, wis gak apa-apa tah mangan gak bayar gak apa-apa. Piye maneh? Dah wabillahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.